Kesumode tebih saking negari Ngamarta tumuju wonten ing Karang Pradusun mriki ngantos pasuryan panjenengan kados mekaten. Oh, wonten apa, Den? Wonten apa? Nggih, wonten apa ngantos sowan malih wonten ing Karang Pradusun mriki. Matur dhateng kula kaliyan mangke Retno. Pangono amon. Guru iya to, Le. Kakek Semar wonten dawuh ado saka Ngamarta aku bali menyang Karang Pradusun. Lajeng Bapak Dika ingkang maring asma Raden Janaka dos pundi, Ndara? Rama Janaka ya Sudarmaku kakung. Gelem tak akoni wong tuwa yen aku isa mboyong kananing Mustaka Retna kang oncat saka negara Ngamarta. Kakang Semar kaya apa kananing anakmu iki sing Prabu Kesuma. Kakang Semar apa-apa krungu nek digawe ngomong mungi ya ora Tor aduh Tor kondoni apa Dole mature ndaramu Janaka dina iki iso ngakoni anak yen iso nggawa baline Mustaka Retna kang oncat saka negara Ngamarta. Dole lho ngono anjene Ndara Janaka iku teges wae iso diakoni anak iso balekno Mustaka Retna sing ilang wae ngono. Guru iya. Terus kaya apa Kakang Semar Prabu Kesuma iki? Monggo kula dherekaken madosi Mustaka Retna mlebet alas ana kaya to. Sang Bambang Prabu Kesuma ingkang saking Karang Pradusun ingkang sedya tumuju dhateng salebeting Wanadirwaya kacarita sedya rumping wonten ing Wanadirwaya pinranggul kananing Sardula ingkang tata jalma kados dene manungsa. Kudu dadi jalma mati ana bocah bagus nom-noman adalah mangko dhisik Sardula isa tata jalma kaya dening manungsa wa kapara nyata dikena tak bab kandhani balita aja kok terusno rumbuana ing sajroning Wanadirwaya kene
oleh bacut gak oleh bacut kananing aku ndoleki Mustakarna kang oncat saka negara Ngamarta gak kena kandhan lagrak bangsa dipangan macan dole elon kok iso mulane aja ado-ado karo ndara dole ya apa iki ngene ae mah dheweke sing ngaleno apa macane tak saute lha ngono apa kok gak dibadhok macan wis tak apa-apa nek aku dibadhok ngono gak apa-apa gak kanggo ae lah wong meni wis gak nanti wis ngono ae mo ya apa macan niku gudon cek nyawang Pandiremo ngono dole iya tak saute ndara Prabu Kesuma ayu digawa ayu sing adoh ya kaya ngono aku Kakang Semar yo kakek Semar mati aku kena dayaning Sardula sing kaya mangkono kakek Semar mila ingkang atos-atos Den mboten gampil mlebet wonten salebeting wana niku mboten gampil tataane nyawa ndara mulane niku sing ati-ati tindak niku sing ati-ati kula ngoten lho nek ngaten iki terus yo napa dibadhok macan sambat bongkol badhok macan sambat mate aduh wis parake adik perang barang kok apa ya apa iki to ya wis kaya apa mau ya wis ngene ayo apa maneh katene kakek Semar kaya apa dheweke sipati jembare Sardula menika panjenengan sipati jembare pun nglokro wong anake Janaka kok nglokro kepingin sugem nawa lanang ta mboten iya kakek Semar aku kepingin sugem dheweke tamaki apa iya kananing sang Bambang Probosuma eling wonten ing putra wayahipun Sang-Hyang Bathara mijil saking Kahyangan Kaendran putra saking Betari Endrawati
narito gelising wong kang pinuju akondo Sardara den lepasi Jempari kenging dayane Jempari Praba Kesuma Sardara wigar Bathara ing dewa ingkang wayang aturaken sungkem Kanjeng Eyang ya tak trimo bocah bagus anak anu Bito putra wayah ulun Prabu Kesuma Endra nganti wujud Sardula Kakang Semar iya nganti aku wujud Sardula mung nyoba marang wayahku ya putra wayahku anake Endrawati kaya ngono pancen bener Kakang Semar Kanjeng Eyang kadosta pundi kula menika saged dipun akeni yuga kelawan Rama Janaka bilih ingkang wayang menika saged mboyong mustikaning retna ingkang oncat saking Praja Ngamarta Kanjeng Eyang nyuwun sabiyantu paduka Kanjeng Eyang anak ulun ya putra wayah ulun ger bocah bagus yen pancene sliramu kepingin ngabekti nutekno kananing wong atuwamu lanang tegese Sudarmamu lanang iya ger iki dina tak gawani jemparing kang aran jemparing pamuti ya sifat makanan jemparing iku mengkurut ana ndiya ana kuno dununge mustika rena kang oncat saka Praja Ngamarta bilih kados mekaten Kanjeng Eyang jemparing pamukti kula suwun wonten astaning Prabu Kesuma iya kananing sang Bathara Indra ingkang wonten satengahing wana dalah ingkang wayah Prabu Kesuma Semar kelawan bangga sedya maringi ingkang jemparing pamukti kelawan panyung Garuda sumadya dan paringaken dhateng ingkang wayahipun Prabu Kesuma wonten riku awujud jemparing Sumawana Garuda kang bakti ngentunaken lampahing Prabu Kesuma ini wayah ulun
namane. Wis dadi apa dhewe? Iya, gawe gayeng-gayengan. Tombo jampi saya. Aku kaya ulun Prabu Kesuma kasihan dawuh dalem Kanjeng Eyang kados ta pundi Garuda iki sing bakal mayungi laku sak tumindak wayah ulun sumawana jemparing pamukti iku sipatno mengko yen tumancep ana tembok mbuh lorotone ana ndi ana kuwi iku panggonane mustikane Retna kang oncat saka negara Ngamarta semakakang Semar Endra ya kanane aku titip putra wayahku ya tutno sak tindak lakune supaya iso ngabekti marang wong tuane lanang ya sudarmane kanggo kasih dia ya Endra yen kaya mengkono aja kami bocahan wayah ulun Prabu Kesuma kaya mangkono aku tak bali kaya ana ing kaya-kaya suwe-suwe kok kedisikan dan lohor sobo lah iya sobo ya pun dhewek ini sifataken jembari pamukti menika ndara pun dhewek ini sifataken yen ditutaken langkune iya kakek Semar tak sifatne jembari mengko ana ndiru tuwe ana kuno jare papan panggonane Mustika Retna kang ilang saka negara Ngamarta nggih kakek pun esuk niki wapi kok tembak api dhewe ya apa ya aduh kok iya irama baru ya patut ning Kakang Semar nggih dheweke tenan Garuda tetok Garuda kari Garuda ning kelalen aduh itu tomo kade tabuhan gak usah apa tabuhan melok dorong zaman berjuang Guayang boleh jampi saya ya lelepe serius dasmu stop Kakang Semar jauh napa iki Rendra Dalmaya mancep ana tembok udian lho nggih mancep jelek aduh kok marem mereng guayeng iya
Persis caca. Ya ini ku enake macem-macem. Kagok iki gelang jaman wow lho. Kaya apa Kakang Semar? Dhewek niki putune Dewa kok takon kula. Tak jambute lho, cok dicabut dek durung wayahe, wong ket macet dicabut. Sering. Kok wis iso aja guyon ae gak apa. Wong desane dhewe iki biar jeneng kate lapor. Mulai Cil. Ayo. Lunas kok. Kabeh wis bayaran beres. Nanti tinggal kali nabu-tabu dhewe. Tak jabute. Tapi semani man. Monggo. Tak peneke tembok iki kakek Semar. Soyo ndek, soyo ndek, soyo ndek. Tinggal tanggapannya kok. Iso mlebu ngono are. Oh, bre. Iso blengsak gegem ini. Ya, bre. Kancane iki melo. Aku tak dhisik to, Le. Ya, mari ngaku ya, Mom. Lelepe. Lelepe. Lho enake. Ya apa iku Mang? Lelepe. Lele pak, lele, lele, enggak iso ngene lho mau ah, iso gong, ya apa, tirokno taku, lele pak, lele, lele pak, malah jeger, iso, mbok, iya. Aduh, Mbok. Pirang-pirang tanggapan lakone wis iki nek kan bangun wis. Iki sampe acara sen aku. Mbok nelponane rek. Nek merdu enak ya, Jek. Ini lho kok tamping ini ya. Loh. Bok koyo ngene ning jero iku mau dibae. Ya apa koyo gua ngene mah. Kakek Semar turno lagu jantraku kakek Semar. Darah kendoro.